Ngerti enggak iku? Wing iku apa? Ya enggak tahu lah. Ya ngerti. Wing. Ana iki yo, iki arek wing. Deloke. Wing. Mata. Wah, aku kok nek dikongkon nggih kerajinan tangan kayak ngene. Walah. Nomor 1. Isik cilik ku biyen. Aku gawe apa? Motor mabur, apa pesawat kae. Kanca-kanca cacah iku. Padha marani aku kabeh. Ditumpaki ceblok. Wis ngene, gawe apa jenenge mobil. Iki sing mantep. Mobil-mobilan waktu itu ngeneng paling pol wong gawe teko apa kulit jeruk junter-unter mlaku nek enggak pun gawe debok kae anak aku walah iso ditumpek wong 6. Begitu disorong bane ucul mlebu paret. Aku kok timbani. Iki wah nek koyo ngene ae. Iki urung dadi nek ora dadi kok coba nek dadi mengko. Ranggena jadi ini. Mantap iki. Jelas ini tawar iki nek wong sing ngerti. Mulan langsung gawe ndelik kok ngene iki. Mbah. Saiki meneh. Buat apa kau? Hei, buat apa itu? Kambek sapa? Sendirilah. Endi wong iki? Siapa? Orang sendiri kok. Ya dikongkon rene lah. Lah siapa yang suruh kemari? Sendiri aku. Nah, iya, ndelok enggak iki. Aku sendiri, enggak sama siapa-siapa. Ya dikongkon rene, kok kita ngopi-ngopi sih. Lah siapa yang disik kemari? Siapa yang mau ngopi? Lah sendiri aku. Mau bukan nyambung. Apa aku mau lah. Apanya? Ya wis ndang dikongkon rene. Lah siapa? Nah, iku mulakno. Enggak kene. Siapa yang disuruh kemari? Karya. Apa yang diomong lain pula yang kau jawab? Karya seni. Suka kau lah. Karya seni lah. Iku lagu. Aduh. Lah sampean kok enggak takon. Iki arek nggih ngono. Enggak perlu itu. Tak buat apa itu? Buat apa rupanya itu? Kok kita awak pula kau? Lah jenenge nek kanca iku. Dikongkon rene. Aku tanya itu buat apa? Dari tadi. Biyen aku gawe koyo ngene jan larisan lho. Lah, bukan cinta dulu sing mbok kepiye? Aduh, kene ngopo ra tekon iku nggih apa ngono lho. Dari tadi aku tanya itu buat apa? Ya iku mau. Nah, ya waktu aku wis cilik biyen. Aduh. Kene ngopo sih? Apa-apa? Apa yang ngomong? Suka kau lah. Tekon ngopo nggih apa ngono tak ngerti. Udah dari tadi bodoh. Bodotnya ini. Ket mau utak-utakku kayak ngene. Sampai no gelem takon. Mengko penasaran. Penasaran? Kepala kau. Udah dari tadi ngomong penasaran. Nah, saya kayak ngerti ya. Iya, buat apa itu? Iki jenenge apa? Apa meniku? Oh. Ini apa? Aduh. Ya, buat apa itu? Enggak jelas nang ngene iki. Buat apa? Yuk. Lho, nanti. Rono. Jelas ke sana lah. Oh iya lah, goreng sing oke. Nek arek nempa, men kambek aku engko. Apane? Siapa mau nempa? Daripada ngomong sama kau lano, ya enggak usah tanggung-tanggung lah nek wong limo. Aduh. Iki tenan dadi mengko iki. Walah, jan rame mengko. Rame kepala kau. Ayo. Ini aku ngomong sama kau lah, goreng nih. Arepmu apa Mbak kemari? Iki lantarung dadi ki. Ngomong kau itu enggak nyambung. Untuk apa yang diomong? Aduh, wes ngapain diurusi wong kayak ngono? Mbak yang ngurusi siapa? Lah memang karakternya kayak ngono iku. Ya tapi parah itu, parah. Lah sampean pula iku mau ngapain rene-rene? Nyeleneh nek sampean iku ning kene iku. Mbok kayak ngono iku sakit hati tok. Mbak dengar, aku kemari nyari kau. Golek aku ning opo? Kemana-mana nyari kau. Mau tanya sama dia rencananya. Tapi kayak gitu. Tadi Pak RT datang ke rumah. Itu katanya
mau ada perlombaan. Jadi perlombaan karya seni gitu katanya. Ya mau apa yang kita buat kayak gitu. Jadi harus yang beda. Iya. Karya seni. Lomba karya seni. Iya. Kurasa ndek iku ngerti, mulane kayak ngono iku. Ah, bak kurasa lah. Kalau gitu kita minta buatkan dia ya apa ya? Iya nggak tahu. Kita buatkan sama dia aja, tapi orang beda. Nggak usah sama lah. Gawat kenapa? Bopong kok sing digawe. Memang iya. Mau kita gak njaluk gawe iku pistol-pistolan. Ambek ndek iku digawe omah, adenan. Ya, memang kayak gitu. Jadi apa lah yang rodok-rodok kok? Apa yang mau kita buat? Nanti kalau sama memang jenenge kayak ngono karaktere. Aduh. Ya kita harus maklum. Men pun kepiye, kita itu konco. Iya. Kita tanya ya, men penasaran yuk. Kita tekan ayo. Ayo. Ndek iku nggih opo? Iya, men kita kuwi coba beda. Gawe ini. Ya. Wah, iki menedati. Mantap sekali. Mas. Iki lah sing diomongke. Weh, karya seni. Areng nggih apa iku, Mas? Sing akan membawa kemenangan di festival mengko. Jadi, festival kan? Iya apa? Ya Allah. Mas, itulah. Mantap iku mau. Dipanggil dari tadi. Aduh, kerasakan. Jadi apa kok ngene iki? Terserah kamu. Nah, itu mau buat apa? Tenang aja lah. Coba tanya kayak gitu. Kapok. Kok yang ini lah dari ini. Rasakan tuh. Dia apa? Karena ini ngerti cara dia apa? Iya buat apa itu? Nah, dia apa mas? Gara-gara ini mau apa ini? Ini cara dia wing. Wing. Buat apa? Wing. Gaya wing. Wing katanya. Apa itu wing? Aduh. Wong bocah loro podo budek e. Iki arek gawe wing. Itu yang kami enggak wing. Ya ora. Itu yang kami bilang tadi. Aduh, karya seniku. Wing. Kalian ngerti enggak iku? Wing iku apa? Ya enggak tahu lah. Ya ngerti. Wing. Ana iki yo, iki arek gawe wing. Deloke. Wing. Mata.